Kemarin diwae sira. Makane 3.000 apa, Mbah? Cuman kucing ngono. Daripada kepriye kowe? Oke. 3.000 to, Mbok? Kucing ki jenenge ki. Oh, kucing. Mau saka mburi kok 3.000 kok. Karo anake ngambung-ngambung. Cih mangan yo bareng-bareng ngono kae. Ya wis pakani sing wae. Kenapa dingak-dinguk wis dipangan? Ya. Nek dijaluk kancane paling, Mbok. Ket kok mrene ijine ke. Iki Anu nganu kucing. iki cok ngalah-ngalah iki mbahne kae. Ayo, Pak Dene endi Pak Dene ana mbahne barang. Ki anake ke putune. Lekne ana. Ana lekne barang berarti ya, Mbah. Ya ana. Iki putune wis lahiran mbuh pira ora tau. Ora mbuh mati lho iki wis saiki. Lahiran nang ndi? Pacaran wae wis kasmaran ki lekang-lekang nang kono kuwi.